mati manjing ana negara Ngastina lakon ning Bali dadi kuwandha tandha teka ta mangkono nata berarti Prabu Sri Bathotresna kaya tinata Brajolungit dupinampi aturipun Prabu Duryudana jroning kendel nedya matet daya mujijat satemah kaya den walik paningalih Prabu Duryudana jroning pandulu Prabu Duryudana mulat Prabu Kresna wujude dadi brahara wonten sisih kananipun Raden Werkudara Mandhegada rujak polo sisih kiwanipun Raden Janaka ngembak jemparing sateman drodhok punang raga brol mijil punang riwe sak jagung agengipun sumrepet panonipun Prabu Durjaya mlethak kantaka dawuh Plak Kapidara